Dumateng para alim ulama ingkang hanggung kula dereng sagung fatwanipun. Para sepuh bini sepuh ingkang daat pinundipun. Punji ingkang nulya panjenenganipun Ibu Dewi Murni minggahing keluarga agung Bapak Muhammad almarhum minangka ingkang hamengkukati. Boten kata lumpih dumateng para kadang sedherek saking keluarga Sandiwara Barongan Purwo Budaya. Yang wijil saking tlatah Dusun Pasuruan Lor Kecamatan Jati Kabupaten Kudus. Ingkang dipun pangrasani panjenenganipun Bapak Rizki utawi Bapak Ki. Ibu Dewi Murni sakeluarga netepi adating tanah Pluh Jawa Bading Lukar Sukerto putri kekalih kapur ingkang sepisan pambayun Wigarahayu titi lairipun Mbah Rengi inggih menika tabuh 12 utawi gedung kenging kalestan Nandang Sukerto julung sungsang. Ugi putri kekalih Khairum Aminah Nandang Sukerto kembang sepasang. Gegarane wong akrami tutu pandatu turupa among ati pawi pisan kena pisan yen gampang luwe gampang
Kang Pendul. Wis dadi kasunyatan iki dina tetembangan dadi ati. Nggih. Tansah ngelingake marang bebrayan ana ing tanah Jawa. Yen to sapa kae bakal tumuju ana ing korining lelombaning asmara, ora mung mandeng babakan pasuryan utawa bondo kang sugih kae, ning kasunyatan ati loro nyawiji dadi siji. Sak mestine bakal tumuju keluarga sakinah mawaddah warahmah. Kaki legi ya? Kepiye? Menapa panjenengan boten mireng yen to prenjak gantar-gantar menika kaki legi ya? Sasmitaning para winasih sentara prenjak ganter-ganter bakal tamu tumuju sakduring rompok awak dhewe coba diradu sawetara. Kaki legi ya? Nini legi ya. Tumus menapa engkang dipun aturaken para pinisa rumiyin yen to prenjak sing ganter-ganter kae pratandhake yen to bakal katekan tamu. Sakmenika wonten tamu ingkang rawuh wonten rompok kula kalian panjenengan. Menapa panjenengan sampun tepang kaki legi ya? Durung pono babakan kahanan iki mula iki dina bakal tak purba amrih terwaca perang dadi wigati. Sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sewu Bapak, mboten ateges kula tambuh ing wasana pahargyan titi kalenggan punika. Kula badhe nyuwun pirsa dumateng panjenengan sami, panjenengan punika paring asma sinten saking tlatah pundi? Nun sewu. Dalem menika mewakili Bapak Muhammad menika lan Ibu Dewi Murni. Lah kula selaku talangaturipun Ibu Murni setunggal silaturahim kaping kalih badhe anitipke utawi maringke putrinipun kekalih wonten kaki legeyek. Nggih menika ingkang Vika Rahayu nika kagungan sengkala nggih menika dulung sungsang. Pun ruwat kaki legeyek aninit gaya. Kalih menika kembang sepasang. Nuwun sewu Ibu. Leres panjenengan Ibu Dewi Murni nggih saking tlatah Pasuruan Lor ingkang garwa Bapak Muhammad almarhum. Leres nggih panjenengan tumuju sakjroning rompok kula kalian putri kekalih panjenengan ingkang pambayun Wika Rahayu, ingkang Muragil Khairum Aminah. Kok saja isin-isin lho. Khairum Aminah. Ing titi kalenggan menika rikala semanten Wika Rahayu lairipun barengi tabuh 12 andan beduk nggih. Kenging kawasan jurung sungsang saha panjenengan gadah putri kalih cacahipun. Kenging kawasan Nandang Sukerto kembang sepasang. Nuwun sewu Ibu Dewi Murni. Anggenipun panjenengan pasrah putri kekalih panjenengan dumateng kula saha sisihan kula napa sampun ikhlas lair terus sebaten? Ikhlas. Ikhlas nggih, yen ikhlas putri kekalih panjenengan badhe kula tampi semoga. Ibu Dewi Murni, panjenengan ampun alit ing galih, bilih putri kekalih panjenengan badhe kula wentah kula rengkuh kadya anak kula piyambak. Kapara samaila dadosaken putri ingkang sholihah ngabekti tiyang sepuh lan migunani tumrap musa bangsa. Ing titiari kalenggan punika sedaya sukerta ingkang tumapan jiwa lan raganipun kabucal dening Gusti Kang Maha Kuwasa dadosaken putri kekalih putri ingkang suci boten gadah sukerta punapa-punapa pinaringan panjang yuswa lan takwa dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Nuwun sewu Ibu Dewi Murni. Anggenipun panjenengan pasrah putri kekalih sampun kasembadan punapa tasih wonten wigati ingkang dereng kawedhar. Menika sampun. Sajak panjenengan gati-gati badhe kondur tumuju bidalem kula tansah sugeng nderekaken kondur rahayuning negara. Wassalamualaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kaki legi. Ini legi ya. Dalam gunayani kula kaki legi. Sekawan panjenengan kalian kula bebrayan menika lak nggih dereng pinaringan momong. Wis dadi kasunyatan. Dinten menika sampun pinaringan momongan boten namung sawiji nanging langsung kekalih kaki legi. Nugroho saka Gusti ora kanyono. Nggih. Ah bocah loro iki kok tak emperno sing siji kaya sliramu. Lah sing cilik. Lah
Kita Ngono menika to. namung titipan ananging lak nggih sampun dados anak kula. Bener, pasuryane bunder kaya kowe, sing Irunge. cilik kaya aku. Kono irunge mancung nek irunge pesek. Iki dhisik kalah tonyo-tonyonan. Niki gara-gara bapake cekson terus. Ini lagi. Kula kagelege ya. Bungah ya bungah, Nggih. mergo awak dhewe iki nampa nugroho ora kanyono. Ning Leres. sliramu elik. Welinge Ibu Dewi Murni kae masrahake putrine sak kloron kae nandang Sukerta. Leres. Aku wis samapta ing diri siaga ing gati nyengkerke wujuding janur ana ing gedhong pusaka kae lawase 7 dina 7 bengi. Wonten gedung pusaka menika? Oh, lajeng. Coba iki pundhutke kae wujuding janur. Oh nggih, ngestakaken dawuh kagelege ya. Kagelege. Menapa menika ingkang panjenengan kersake kagelege ya? Wis dadi kasunyatan ini lagi. Yen to iki dina aku njaluk tulung sliramu tak kon mundhutke wujuding janur, ora kaliya mung syarat-sarana janur kuning iki bakal tak kalungke ana janggane anakmu sak kloron. Oh. Wis tak paringi aji sangut kang Nggih. kaijabah dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Kados mekaten. Merga mangertiya yen to iki kabeh mau nur utawa cahya kang tumurun saka dhuwur. Iki dina bakal kanggo sifat piandele anak. Sumangga kagelege ya. Kagelege ya. Kepiye? Sak sampunipun bocah kekalih menika panjenengan kalune arupi janur kuning. Lah kok pasiryane tansah cumplorot, tambah sumunar, tambah manis kagelege ya. Wis dadi kasunyatan yen to iki mau nur utawa cahya nyawiji ning jiwa ragane Oh, anakmu. kados Pasurane mekaten. tambah cemplorot. Nggih. Reh ning kabeh wis kaijabah dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Ewang-ewangan aku menunggu puja dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Anakmu bakal tak lukar sekerta. Sumangga kagelege ya. Bismillahirrahmanirrahim. Anakku wadon Wika Rahayu. Prawan Jelagur. Ika Rahayu Prawan Jelagur. Khairum Aminah Prawan Jelagur. Khairul Aminah Prawan Jelagur. Ini legi. Kagelege ya. Wis dadi kasunyatan iki dina syarat sarana nglukar Sukerta anakmu wis kasembadan. Nggih kagelege Iki ya. dina ya aku ya kok sajak kabuka ing pamikiranku. Kagelege ya. Kepiye? Menapa panjenengan menika sepemikiran kalian kula yen ta bocah sak kloron menika butuh prabiya kagelege Wis ya. dadi kasunyatan bocah akhir dewasa ki ora sithik anggone mbutuhke. Leres. Mula saka iku iki dina aku bakal budal ning kutha raja ngupadi pangupa jiwa, sliramu tak tinggal sawetara kelawan anak. Ananging kagelege ya. Piye? Kula nyuwun kanca rawang kagem jagi keselamatane bocah kekalih menika kagelege ya. Yen kaya mangkono nylamur laku kahanan ora teges aku njaluk pitungan orang tangga tepaku. Lajeng kalih Mangertiya Prawan Jelagur duwe kadang tuwa papat cacahe kang rawujud. Nggih. Bakal tak wujudake ning pengarepanmu kanggo kanca rawang sliran uga jaga keslametane kadang ya. Nggih kagelege ya. Bismillahirrahmanirrahim. Subiyah amarah alwamah. Mutmainah. Subiyah amarah alwamah lan kowe mutmainah. Dawuh kagelege. Yen to sekait badan lo tak cipta dadi badan kasar mergo aku njaluk guna sabyantumu kowe kabeh tak kon jaga kadangmu ana muga dadi kanca rene dhewe apa saguh Fir. Saguh kagelege. Jaga aja nganti lirwa sakedheping netra. Nggih. Geye. Lah kau kena nggon padi pangupa jiwa kebutuhane keluarga, keselamatan tak sampirno ing pundakmu. Ning aku meling marang sliramu. Wonten menapa Yen tono kagelege ya? bebaya sewaya wasak jroning rompok sliramu ra bisa muntasi. Nggih. Gedruk lemah kaping 3 undang jenengku krasa jroning ati bali tumuju sak jroning rompok niki. Ngestakaken dawuh kagelege ya. Sewang-sewangan endum selamat ini. Atas-atas kagelege ya.
Melang. Saya aku ra mangerteni papan dununge putriku sak kloron si Prawan Cilagur. Coba undangan supaya nih sedulurmu anom kuwi bisa sabejagon kelawan aku karo kowe sedulur papat. Kepareng matur Nini Legeye. Mutmainah. Kok sadurunge kowe matur dadak nangis to Mutmainah janjane kowe arep matur apa? Nanging saderenge matur kula nyuwun agungen pangapunten Nini Legeye. Mutmainah. Lah wong kowe iki tak kon ngundang putriku sak kloron malah kowe jaluk ngapura. Sekawit panjenengan pasrah kadeng anem kula. Ing mriko kula nembe gegojekan sak antawis Nini Legeye. Mutmainah. Janjane kowe iki arep matur apa to? Bloko setawa aja gawe ratapan ning atiku Mutmainah. Nembe kemawon kula ngantuk sak liyepan Nini Legeye. Banjur Kula tangi, kula toleh. banjur Kadang anem kula murca Nini Legeye. Ngapunten Nini Legeye. wis pasti yen to kowe bakal bisa ngomong putriku sakloron. Kula sampun luput. Kowe ora mangerteni. To putriku kowe putri sing tak antu-antu tekan. Putri sing tak domo-domo. Lan kowe kabeh padha mangerteni yen to kowe putri. Ngapunten. Kejadian sing kaya ngene iki. Yen temene waktu ade tekan papan panggonan kene lan kepengin mangerteni papan dununge. Banjur aku kudu angsulan sing kepiye sedulur papan. Kula ingkang sagah ngupadi anggene murca kadang kula anem Nini Legeye. Ono kahanan sing kaya ngene aku ora percaya. Aku ora percaya yen to kowe bisa goleki ati papan dununge putriku sakloron. Kula mangertos yen kula klintu Nini Legeye. Prawan
Putriku sakloronku yang ana ngendi papan panggonane sedulur bapak. Apunten Nini Legaya. Dawuh Nini Legaya. Dene kuwi sing bisa toto jalma warang kakek kaya lan Nini Legaya. Aku percaya kowe ra bisa golek nang di papan dununge putriku sakloro amarga iki dina kowe kabeset dadi badan wadah. Lan aku percaya Anis murjane putriku kuwi mergo bangsa sing ora kantuk. Aku eling paulinge kakek Legaya rikala arep tindakno Kutaraja. Yen ana bebaya lan aku kelawan kowe ora bisa mundur. Aku kudu nimbal asmane kakek Legaya tak kira. Mergo kedadian sing kaya ngene iki sedulur Bapak. Mula aku celuk-celuk sampeyan tunggu sepisan maneh ndedonga. Muga-muga lelakon iki enggal-enggal karampungan. Lan kakek Legaya bisa enggal-enggal bareng. Kakek Legaya. Kakek Legaya enggal-enggal kontur kakek Legaya. Nini Legaya. Kakek Legaya. Sawise aku budal ngupadi pangupa jiwa kanggo kebutuhaning keluarga. Sumendal semlang jroning atiku kasunyatan nyawang pedhut limangan sakguring rompok awak dhewe. Iki dina nyandung jrimpet anggonku bali kasunyatan mangerteni kadang tuwa papat cacahe padha sedih jroning atine. Sliramu Angkene ndadosake panjenengan duka kakek Legaya. aja dadi kageting ati yen to kasunyatan aturmu kaya mangkono sajak beda padatan. Kakek Legaya. Sasampunipun panjenengan menika pasrahaken prawan slegur kekalih datan kula dalan sedulur Bapak. Kasunyatan sekawit kaya mangkono. Prawan
Pangapunten Kakek Legaya. Kelengkang kepak Kakek Legaya. Aturmu kaya mangkono. Gawe sesecak ring dadak. Kakek Legaya. Kowe sakmene bakal tau tak paket bukaku marang slira. Kakek Legaya nyuwun pangapun. Yen to sekawit aku mati marang slira. Keselamatan bocah sak kloron tak sampirane pundak. Kakek Legaya. Ini lek Panjenengan ketemon. Yen to sedulur papat ingkang panjenengan utus sampeyan tumomong jaga keselamatane prawat Cilegon menika sampun kabeh dados badan wadah. Lan kula percaya yen tumut pranipun prawat Cilegon menika amargi bangsa ingkang boten kanten Kakek Legaya. ini lek. Aku mangerteni apa kang dadi atumu kasunyatan aku welingku. Manti-manti yen to ana kedadian sakring rapa. Kasunyatan iki dina lakon kaya makini. Ini lek. Kakek Legaya. Aku uga njaluk pangapura. Merga kabeh mung pacobaning saka Gusti Kang Maha Kuwasa. Mula iki. Yen to kasunyatan candhek anggonmu tangis, tata atimu munggah ning sanggar pamujan. Yen nyuwun marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Tak terjawab. Kula bakal nyuwun. Mugi-mugi prawat Cilegon sakalihipun ingkang ingkang panjenengan. Sophia, amarah halu amalan kowe mutmainah. Dawuh Kakek Legaya. Ora teges iki dina aku ora duka marang jeneng kowe kabeh. Nggih. Nanging abot sak uring pundakmu. Merga baline bocah sak kloron ora kali omong jeneng kowe kabeh. Balekake ana ing pengarepan. Pangrasa lan panglimunan. Nggih. Iki dina dadi cucuking laku supaya baline bocah sak kloron kae ing pengarepan. Nggih Kakek Legaya. Iki dina kanthi bali laku enggal budal. Dawuh Kakek Legaya. Yen to kasunyatan iki dina ora nganti gantalan dina minggu to candra ning kapur panimu anom kae ana sakjroning karepane kewan desi iki. Mula saka iki ngger iki dina ora usah kesuwen jeneng sira bakal tak balekake dadi badan manjing jiwa ragane. Dawuh Kakek Legaya. Mandeg satrio tejo laksana tejane wong ngarang katon gemlundungga grigel malang-malang lir kadya posat-posat nang tenging marga catu tengah prapatan. Yen to kewan gegiri sing pengarepanku iki dina bisa tata jalma. Sapa kang dadi dasanama? Ngger. Wong gedhe dhuwur, Iya. tambuh marang aku. Sajroning jagat terah Pulo Jawa kene. Ora ana loro, uga ora ana telu. Ya mung sawijine aku sing kena diarani Bathara Kala Glam Saita Hyang Raden Dembong Kamijaya. Balik bisa wong gedhe dhuwur. Wani ngridul aku semang dadi dasanamamu. Bathara Kala Glam Sayuta. Yen to jeneng sira kepengin mangerteni sapa kang kumawani ngadeg pengarepan. Ora kali sepone tanah Pulo Jawa, kaki legek kang dadi peparap. Welah dalah. Tiwas keberan aku bisa dwarep karepe. Kaki legek Ana paran yo ning papan kene. Aku kepengin nagih janji nalika sejarah tanah Pulo Jawa kae. Pasuruan Lor. Sajroning desa Pasuruan Lor kene ana pawongan sing duweni jeneng Ibu Dwi Murni. Ibu Dwi Murni kae duweni anak sing duweni jeneng Wika Rahayu. Wika Rahayu kae lahire barengi beduk deg utawa barengi tabuh 12. Kae kena darai bocah julung susah. Nanging putrine Ibu Dwi Rahayu, Dewi Rahayu kae, Dewi Murni kae loro
Cacahe. Wadon kabeh. Sing dari bocah kembang sepasang. Sawise tadah dadi kala wangsa. Ora gawe aduh ayo wis sak jere wadon. Kapara gawe sing syarat. Iya kenapa kaki legek? Sri Bathara kala gelap sae. Dasar keprana. Dadi dredahna sakjroning rompok ora kaliya mumpukal gawemu. Tak candhek apa kang dadi aturmu aku wis mangerteni yen to pangucapmu nada kala mangsa kuwi jadang panganmu dicing Bapak Adamu kang nandang suketa. Ewas menawa Bapak talas nang tanah Plujo. Wis dadi kasunyatan ning iki dina Sri Bathara kala gelap sae apa lali. Nalika Bapak talas ning tanah Plujo kae entuk Sri Bathara kala gelap sae kanggo kang dadi jadang panganmu titising Bapak Adamu kang nandang suketa. Nanging yen to ora karuwat sengkalan. Tambah lisan maneh yen to ora karuwat sengkalane. Amangka iki dina bocah sakloron kae wis kinalungan janur kuning ana ing janggane. Apara tak paringi aji sangut kang kaijabah dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Kang ateges bocah sakloron kae wis karuwat sengkalane dadi bocah kang suci ora disengkala. Nek goglok nek mangsa ora gawe ademe sakjroning waduk kasunyatan gawe sengsare sakjroning Gokarpang. Sri Bathara kala gelap sayuta. Dasar keprana. Rening mangerteni kanengan kaya mangkono. Tak jaluk kanthi aris. Ora esuk ora sore. Aku njaluk baline bocah sakloron kaya wingi tanpa gethek ciri sawiji. Ento iki dina Bathara kala gelap sayuta. Budi bakal tak sembadani. Welah dalah kaki legek. Ana paran. Sugih kendel bondo wani. Kowe wani njaluk anakmu wis ana sakjroning waduk. Apa Pak Wita? Umpama iki dina Bathara kala gelap sayuta njaluk bebono wis sanggup. Kaya enteng sinangga abot anggon bakal mulungake anakku sakjroning Gokarpang. Sesantiku ing tanah Jawa kae memayu hayu ning bawana langgeng tinitah saka Gusti Kang Maha Kuwasa. Kang ateges urip lan pati hake Gusti Kang Maha Kuwasa kowe kelawan aku mung tinitah ing alam donya. Syarat sarana baline bocah sakloron ing donya kawujudan mesti wae bakal tak sebadani apa kang dadi panjalukmu. Mas Pices Raja Brana. Busana kang pating gebyar bakal tak cepake uger aja njaluk tumring lintang kelawan rembulan. Kaki legek. Ana paran Rono gobokku lan lek mripat. kowe lho. Aku rak butuhake Mas Pices Raja Brana. Ora jaluk busana kang pating gebyar kae. Apa meneh temurune lintang. Kelar rembulan kae. Sing ndek karepake Anakmu kuwi raga kekantilan nyawa sing kepanjenengan sapa? Pinaka gantine raga kekantilan nyawa sing kepanjenengan sapa? Sing nganggo sarma seto. Kang aran pitik putih telu cacahe. Kuwi sing kepisah. Angka loro, mari putih telu dijet pengawe. Angka telu, beras ropitrah bumbu pawon sak cukupe. Ora iso ora sore sing dadi panjane Bathara kala gelap seto. Bakal mbok wujudi. Dina iki balak utake anak. pitik seta wujude jiwa raga kang suci kanggo ngedhemke ana sakjroning waduk. Pancen Beras fitrah anyuceni jiwa lan ragamu. Yen to mori putih kae kanggo buntelmu yen to wayah-wayah madhep marang Kang Kuwasa. Yo, kawujudan apa kang dadi panjalmu ing Sri Bathara kala gelap uta ing donya iki. Atur responetan aplu Jawa kena dewe gemenggal utano anakku no sak yen mengkono ora usah kesuwen. Mundur sak jangkah tampano. bakal tak tambani kanthi astekane. Nini legeye enggal juga ranggonmu nyenyuwun marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Yoga sunyatan iki dina aku bali rahayu ana sakjroning rompok awak tiwi kelawan anakmu sak kloron yaiku Prawan Jelagur. Kaki legi. Nini legeye. Kaki legi ya. Panjenengane bali kula menika amargi Prawan Jelagur sak kloron sampun kepanggih Wis kaki sak legi. mestine anakmu sak kloron bali kelawan aku tumuju ana sakjroning rompok. Matur suwun marang Gusti ingkang akarya jagat. Anggenipun kula nuwun menika tumus kaijabah kabul. Bocah sak kloron menika sampun kepanggih kaki legi ya. Nini legeye. Kula kaki legi. Titi sawetara bener anakmu apa ora? Kaki legi. Kepiye? Nek miturut kula menika leres anak kula amargi kalungan janur kuning ingkang panjenengan paringi wingi uni kaki Bener? legi. Leres. Ning anakmu sikile ra ono lho. Lah kok sikile ora ono piye to kaki legi ya ki? Ketutupan saya. Lawan ketutupan gamis
kaki Lali legaya aku. kok dadak tratapan. Aku yo kaget. Kula menika nembe seneng lho kaki legaya. Mika, aku yo kaget Pak sikilku ilang. Kula menika nembe seneng panjenengan ki lho. Dadak gawe tratapan Ini ati legaya. kok yo. Mergo iki ben sliramu ki bunga. Ji. Aja nangis kaya mau. Menika kula sampun Toh? bunga amargi bocah kekalih menika sampun Kaya kepanggih. Pokoknya kula mboten saged matur kalian menapa kemawon. Puji syukur. Olengku lelakon iki mung kanggo wadine awak dhewe damar mancung jinubet. Mula saka iku Nggih kaki legaya. aja nganti kedadian dimangerteni marang wong tuwa. Kula mboten bakal buka wadi menika kaki legaya. Kaki legaya. Apa to ni? Prejak tansah ganter-ganter kaki legaya. Sasmitane pun menasa sing tek kasunyatan Ibu Dewi. Kasunyatan Ibu Dewi Murni tumuju sadherna. Anjing. Kula malah mboten pangling lho kaki legaya. Ananging kaki legaya. Piye? Lah kok menika malah beta dotong-dotong kados mekaten wonten pitik kemulan. Lah menika Kaya mangkene. Bakal tak purba amrih terwaca kang dadi wigaten. nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sewu Ibu Dewi Murni nggih leres nggih. Terus Nanging damel kaget ing manah kula Bu. Panjenengan menika lho kok abot-abot ngados mekaten nika lho. Janjane mengko wigatipun apa? non sewu dalam atur Ibu Dewi Murni. Setunggal silaturahim kaping kalih badhe maringi bebungah utawi tetebusan wonten kaki legaya. Amargi sampun gula wentah putrinipun kekalih. Mekaten. Nuwun sewu Ibu Dewi Murni. Akhiripun panjenengan pasrah sedekah tumrap kula sesisian kula napa sampun ikhlas lahir tulis wat. Ikhlas nggih. Nah ikhlas badhe kula tampi mugi dadosaken berkah lumeberipun rezeki panjenengan sak keluarga. Coba kae tampan ana niki. Mesake lho ibuke kae. Kira-kira 2 jam para sesuk ngundang tukang pijet. Iya jagungmu akeh teng cerentel nek dipethol pitik. Nuwun sewu Ibu. Sak sampunipun panjenengan pasrah sedekah tumrap kula sesisian kula, bilih titikalkan pun badhe ngajak kondur putri kekalih panjenengan. Leres. Badhe wonten wigatipun apa? Kok enggal-enggal kemawon? Kula dereng numbaske sandal ya, Bu. Enjing-enjing ajeng nikah, Pak. Sinten, Bu? Mbak Wika Rahayu. Alah ya Allah. Kowe to, Duk. Kula namung saged tamuji anggen pun samangke Wika Rahayu nglampahi abdi nikah titiari enjing-enjing tabuh 8 enjing nggih. Mugi kalempahan rahayune ring wikara kaijabah ingkang dados sedya lelombaning asmara nata keluarga dadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Ing mriki kula badhe nitipaken wujudipun janur dumateng panjenengan sami. Kula suwun Ibu, janur punika panjenengan samangke dekek sanganipun bantal utawi kasur. Anggenipun biasanipun putri panjenengan sare. Selamipun sepasar dinten utawi gangsal dinten. Sakbalipun gangsal dinten, janur punika panjenengan larung utawi bucal wonten lepen ingkang wonten toyanipun milih nggih. Sepados sirep adem ayem tentrem sak keluarga panjenengan kanthi pandonga Jawa. Bismillahirrahmanirrahim. Aku ora ngguwak wujuding janur. Nanging aku ngguwak sengkalane anakku julung sungsang uga kembang sepasang. Nggih. Kanthi ijabah Gusti Kang Maha Kuwasa, wilujeng slamet kalih rubeda nir ing sambi kala. Dipun Fatihah kaping 3. Nggih. Kapura saged leres dadosaken putri ingkang salihah, ananggenipun bebrayan dadosaken keluarga ingkang samawa. Ing mriki sampun dados anak kula. Kula paring jejuluk Prawan Jlagur. Jangkepi sarat sarana. Ibu kula aturi nimbali putri kekalih panjenengan nggih. Kula paring todo, Bu. Nggih anakku Wika Rahayu Prawan Jlagur. Biar anakku Wika Rahayu, Prawan Jelagur. Dalem, Bu.
Yo anakku Hoirem Aminah lawan jelagu. Dalem Bu. Alhamdulillah sampun purna wengat dados wigati panjenengan netepi adat tanah Jawa. Ing mriki sumangga adicara dipun pungkasi kanthi barokah Fatihah. Mugi leres sedya wigati kaijabah. Keluarga panjenengan tansah pinayungan keselamatan dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Minal hajati bil barokatihil Fatihah. Ibu, putri kekalih panjenengan kula pasrahaken. Nyuwun pangestunipun Ibu damel jimat paripe dayana kasantosan. Ibu Dewi Murni sakeluarga purnaning pahargyan kota sugeng kendaraan kondur tumuju bidalem swang-swang rahayu nirmikara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini lega. Sakenderipun Ibu Dewi Murni menika kok nilaraken embor saimsine. Janjane mengko werdi menapa to Kakang? Wis samesti mergo Ibu Dewi Murni kae netepi adat tanah Jawa. Nggih. Keba adat budaya mengko werdi lan samudana. Ana unen-unen yen to wong Jawa aja lali jawane. Embor awak dhewe wajib gemborake utawa ngandhakake marang tangga teparo ana ing tlatah Pasuruan. Yen to kasunyatan Ibu Dewi Murni kae wis nglukar Sukerta putrine sakloho. Wonten beras kuning menika Kakang Legi. Ibu Dewi Murni sakeluarga kae ngening-ngeningake pikir, sok kapan bisa ngruwat sengkalane anakku iki dina wis kasembatan. Lajeng wonten wajib menika mengko werdi menapa? Wis Kakang? dadi kewajibane wong tuwa ora mung nglairake, maringi jeneng, ngitanake nikahake uga ngruwat sengkalane iki diwitahi kewajiban. Lajeng kembang setaman menika? Ibu Dewi Murni uga ora lali marang kadang tuwa papat cacahe kapara-para nabi, para rasul, para wali wah tanah Mekah Madinah tanah Pulau Jawa bil khusus kaki danyang daya sahibul wilayah ana ing tlatah Pasuruan Lor weber ahli kubur jaler lan ekri wabil khusus Bapak Muhammad almarhum. Yen to iki mau Godhong alang-alang apa-apa dalah godhong keluar mengko werdi menapa Kakang Legi ya? Ibu Dewi Murni keluarga wiwit awal di hajat lan akhire tansah nyuwun marang Gusti Kang Maha Kuwasa supaya ora ana alangan apa-apa kalih srubeda nering sambikala sak badane duwe gawe kae kaluwehake kajembarake rezekine ka sasmitaning godhong kluweh kang ateges luweh lebih sembarangan. Amin. Lah kok wonten kupat lepetipun Kakang Malah Legi iki ya? dina Ibu Dewi Murni sakeluarga njaluk pangapura marang tangga teparo. Yen to iki dina ngrewohi nyarusiku ngganggu anggone duwe gawe marang tangga teparo, Ibu Dewi Murni ora iso ngaturi apa-apa mung njaluk pangapura supaya memuji dening Gusti, yaiku lemah teles Gusti kang bakal bales. Kupat luar mujudi adicara pangruwatan julung sungsang minggahe kembang sepasang wis kalukar dening Gusti Kang Maha Kuwasa sinajan para malaikat Gusti wis pinanggih para nabi para rasul para wali wah tanah Mekah Madinah tanah Pulau Jawa khusus kaki danyang sahibul wilayah wonten ing tlatah Pasuruan Lor. Ugi dipun hangesreni para pamirsa kakung semawana putri tinampi ing dinten Rebo aki. Kanthi piwasan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Luar saka kersane Allah Subhanahu wa taala. Allahu Akbar. Dasar kepronyata. Rata saleh apa kang dadi panjenengan kasebatan yen kasunyatan aku njaluk sabiyan tuwes saguh. Sanggup Kakang Legi. Kaya mangkono rina lan wengine Sri Bathara kala klap sayuta kon jaga keselamatan daleme Ibu Dewi Murni. Yen tono nganti bebaya kang bakal ngridu saka lor. Tak papak tak balik nang ngalor. Bebaya kuwi saka wetan. Tak papak tak balik nang Kang ngetan. ngridu saka kidul. Tak papak tak balik nang idul. Kaltumama saka kulon. Tak papak tak balik nang ulon. Pat wis wadhepi ateges Sri Bathara kala gelap saya jaga keselamatan daleme Ibu Dewi Murni. Yen to ngisor lan dhuwur tansah pinayuhan keselamatan dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Raga kanthi lan nyawa kepanjingan sukma seta wujute telu cacahe mundur cap-cap bakal tak pinanggani. Bakal tampani Kakang Legi.